Nyat langening kalang juana glarapan damuncar tinon lir kekunang surem soroti tanpa adang nedenging hari Respati manca warna wis kawis tinggal aglar para nayaka miwah Nerpati Narendra sepuh ing manca negari kang pinandhegan dening Sri Bagindo Matsapati nedya ngestreni tumapak ing wisudan Sang Gatotkaca ing nedya kajumenengaken ratu wonten ing Pringgondani Bawatara repidhem tanana kang nyabawa labet kaperbawan Sang Tetuka ingkang mijil sarwi busana kanarendran cingak kang samya mulat marang wibawani Sang Pekik sandrane nganti kaya Sang Hyang Prahaspati ngejawantah Matsapati kakengku putu mulanang Gatot iki wis dipercaya dening para kawula supaya ngadeg jejeg minangka pengayuman dadi ratu Pringgondani. Mula kang mangkono bara anggenmu bakal murba wasesa paladalan jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara ya Werkudara ya. Nuwun sewu kula Matsapati minangka talangatur saking para putu-putu kula Pandhawa lan keluarga Pringgondani mratelakaken bilih anak Werkudara lan Dewi Arimbi nenggih Gatotkaca nedya kawisuda jumeneng ratu ing Pringgondani kanthi awewaton utawi adhedhasar. Sepisan Gatotkaca tedhak turun Pringgondani Prabu Trembaka peputra Dewi Arimbi nurunaken Gatotkaca. Angka kalih prajanjen ing antawisipun Bratasena kaliyan para kadang braja nalika sedanipun Prabu Trembaka Ratu Pringgondani nalika semanten. Kadang braja nenggih Braja Denta, Braja Musti, Braja Lamatan, Braja Mikalpa kala Bendana masrahaken Praja Pringgondani dumateng Werkudara. Wasana anak Werkudara kaliyan Arimbi tinetepaken dados ratu wonten ing Pringgondani. Angka 3 lelabetanipun Gatotkaca ingkang pranyata sampun murakabi mungguing bebrayan wiwit saking Kahyangan ngantos Maracapada mliginipun Pringgondani. Dasar ingkang angka sekawan Gatotkaca jumeneng Narendra awit pangestunipun para sepuh keluarga lan sakukuban para kawula Pringgondani yang sampun nggolongaken swanten nyengkuyung dumateng Gatotkaca jumeneng nata. Kanthi mekaten kula Ratu Wirata Matsapati ngengeti nimbangi satemah mutusi Gatotkaca kula jumenengaken ratu wonten ing Pringgondani kanthi ajejuluk Prabu Anom Harya Gatotkaca ya Prabu Kaca Negara. Para-para tamu ingkang samya lenggah wonten ing Pendhapa Agung Pringgondani sorak guruh keplok balimbalan anyeng kuyung dumateng Sang Gatotkaca ing sampun katetepaken jumeneng nata wonten ing Pringgondani. Kocap ora kaya ing andingkik saking sak jawining pasamuan mripate mencorong kaya singa
Hanenggih satriya glagah tinunu Raden Brajadenta mangkrak krodha srumanaut minggah mencolot wonten setinggil nyaut sang Gatotkaca geger sing padha lungguh.